Halo guys, selamat hari Minggu. Bolong daster. Ini hari Minggu, sekolahnya libur. Seneng? Anakku seneng nak libur guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Esok-esok guys. Esok-esok wis. Mel, lampuku kak Mel. Sing kono lho. Ya, ben untuk padang. Gosok seragam sing pramuka urung garing, guys. Pokoknya nek minggu-minggu resik-resik full. Lagi dolen. Lagi ngonten berikutnya. Ngono, guys. Esuk iki kaya peletik sing masak sing anu resik-resik omah. Meneng opin. Gaweane wong wedok ki ketok ning ora nek bayarane. Pembantu permanen. Ini guys. Begini salah, begitu juga salah. Gosok kabeh enak-enake. Gosokku ki seragam tok, guys. Sing klambi omah ki jarang. Aku nek klambi omah ki gosokku sing kirane aku ape metu pe buah ki tak gosok dadak. Tak gantung kabeh klambi-klambi ngono kuwi. Tak goreng nandok li. Mam. Jajan. Lah tumbas ning ndi jajan? Baru gak ndi jajan. Iya. Tumbas Kak kan tidak orang ya, Kak. Nggak ada kok kok. Susune wis mateng lho, Pin. Nang freezer. Wis pangan ndek. Ya, Bin. Urung. Mateng hari ini. Pemirsa, minggu-minggu pada lapo, guys. Minggu-minggu ini saya jarang disentuh, tak diperhatikan. Ini lang kasih sampai pray, guys. Pray terus sewa apa? Pray ini jalan-jalan jane ya.
So pas perainan ngajak renang ning ndi, Kak? Pas liburan cilik no, Pin? Ning Segara Biru apa ning Cepu wae? Segara Biru. Numpak perahu wae. Iki wis semester 1, guys. Men delok engkas Amel lulus, Dapin lulus STK, Amel lulus SD. Lulus TK karo lulus SD ki sisih Dapin sing putih wis kegosok, guys. Ini dadi guys. Ini ki paling pemirsa nganu ya. Laundry ya. Aku ora laundry. Tenagane dhewe. Mel delok klambine adik sing TK Mel, cipukno Mel, sing biru putih Mel ning kranceng. Sak rompine ya, ketok wis kegosok. Lesu dek. Lesu kowe. Adam tasem mangan. Tokno, Kak. Kakak. Ada bekalem ku lho, tas. Ben diumbah rusuh lho. Lah, esok sekolah. Sing biru kan pakai, Kak. Nek ning kota ngono ki sekolah piye, guys? Bayar apa gak ya? Nek ning gone ponakanku Surabaya ki ngono pemirsa. Ning kono ki bayar. Tapi sing sekolah swasta. Nek ning kene kan negeri gratis tanpa dipungut biaya, paling LKS, MBN kuwi apa? Mbek dana lain-lain kayak paguyuban bayar. Tapi nek swasta ya bayar tenan, guys. Bayar. Oh. Nek kira mbok tunggoni ngene aku ayem sebagai semangat. Ki apa leh? Kok tak-tak kaya tengane jen glathak tenan. Dia ngomong aja tak-tak kok jek mbok baleni neh jene kena dikandani apa ora. Anakku ki tapi nek dikandani nganu, guys, mendo, maksudnya gak tau mbawali. Diam. Gua rambutnya aja sampai kena nganu loh, Kak. Ini tak semoting dewi, guys, rambutnya tak rawat. Mbok ayu ku anaknya elek. Semoting ki wis gosokan klambi iki. Mosok kok mau dienokno ngene iki wis gosokan tak perlu. Dalam? Esok ya.
Engko nek oge enek dijak ae saka jam 1. Ning gone pernak-pernik gak roh. Tapi nek wis entuk ya gak usah ya. Ya. Wong pernak-pernike padha mbek sing nggonem kuwi Kak gawa Kak soloke. Ya. Golek gantungan kunci sing pernak-pernik. Golek gantungan kunci sing pernak. Kae guys, ya mergawe kae. Cuma dhewe nggon. Jos. Masak mbopo iki. Wis ta kok. Ngenteni ae. Masak enak. Apa iki mae? Oke sini. Ndang pangan. Oh, iki dadi guys, lho hasil smotingnya dadi, Mak. Ya. Ditugel carane. Nek ngene kan ora rewu-rewu leh, guys. Mboke rapi anake ewek-ewek kaya mek peso, Duk. Apa gunting emping ya enek. Rambutnya dawa, jane dipotong ya mel. Bisa? Wis ana to, Den. Foto sithik apik, Den. Blok keren. Apa dicekelakno jajal. Ini lho carane, pret. Tugel. Pan ke ora noh, mau tak tuku neh. Enak kok kerupuk ki Mak ya pancen. Kremes-kremes. Ya kan jangan ki ya. Urung mangan digaduk kok. Le kerupuk le. Jangan loro guys. Ya aja keramas ngantek. Hari apa eling? Sesuk nek sekolah piye? Terusan. Hei, tekoki wong kok nek sekolah piye? Dicepet ngene lho dikuncir. Gak boleh ah. Lesu, Dek. Tak tacarno ndok. Ngopo mangan masak semur kok Mak ya? Enteni, lho dadi guys. Hah? Masak semur. Tak semoting dhewe. Heeh. Terus obatnya iki nganu sing dosisnya gak akeh-akeh guys, sing biasa. Ngono dadi ben rapi ngono lho pemirsa. Aku ki apa? Cah cilik kok diobati ngono kuwi. Alah. Wis bismillah ae guys pokoke. Anakku ki rambutnya ki jebobok nek ora tak benekno ngono yo. Angel piye? Terus ngono kalau hawul-hawul. Ning anggete njaluk dipotong. Orang tak potongno. Orang tak potongno. Mereka cek ngono aku ya bingung, guys. Nek tak potong piye? Potong pendek jane ya. Aku delok kesape ning Surabaya pemirsa. Kurang sediluk lagi lho, raine resik ya guys ya. Iki tutorial tangan nih ben ora ireng iki gak ya boleh. Ndak diwedaki pisan nggo iki ben glowing. Asine ngene. Lho, ya resik. Campur keringetan. Cuma iki lho guys nek ngene nih. Ya wis ngono aktivitasku minggu guys yo kalem-kalem kayak konten. Dek iki sedino aku tak smoothing. Kan aku ki nek bukane piye-piye ya guys yo nek ning gone apa salon ki anakku ki mesti nangis suwi kan pakai step 2.
Lah gak nganggo sing ekspres. Ekspres yo petang jam lho suwi. Lah nek nang omah ki engko dekne iso tiduran, iso rebahan. Kok dicatok sak kobere. Pas step terakhir iso maem, iso apa gak boring bu saiki ngono. Lah nek aku kan ra nek sing nyemoting dene salon. Ngono wis ngono pemirsa. Badene pamit aku ki koyo perawatan kerimbat. Terus kondisioner, serum rambut ki amel tak kayak ngono. Ben apa? Sekolah kan ora jilbaban. Ben rapi, ngono guys, rambutnya ben liur-liur ngono. Sok ben SMP nganggo jilbab ya, jilbaban ae. Deul-deul kunciran pret langsung. Dan nek ngene iki kan butuh apa ben rambut iki wangi ngono pemirsa. Ya wis ngono ya, aku ki open guys biar anak-anakku ki. Sing anakku lanang ya tak ngono. Nganggo minyak, nganggo apa? Hembodinan ki peralatan nenek. Ning aku gak tahu tak ngono ribet ngono. Kadang kan anak era diopeni tak openi baju tak toto rapi. Ngene-ngene ndah aku ki wong. Aku metu, umpama aku metu kudu anakku mlidit aja ngantek koyo ngono. Nek seragam rupane sing putih kuwi rada kumel kan wis apa? Pas 6 guys kurang 6 bulan ora satu ku seragam wis beno ae sesuk 6 bulan kase wis ganti kok wis ganti SMP ya wis guys ya Mbak Deni pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.